Wong bijaksana pol. Lah kok ngono iki lho iki. Jase songkoke wong sesepuh-sepuh Pak polisi nggih wong bijaksana pol. Lah ora bijaksana apa mungkin reokan ning Mojopati dihadiri. Tepuk tangan. Nggih. Wong iki siji dik saged mengayomi masyarakat niki. Terus apa dengane wis saged mengayomi terus mencintai adik-adik kita dalam acara tusuk tasakuran warga baru. Allah Gusti Allah Pangeran. Iki kaki acarane tasukuran warga baru. Dek. Wong syukuran ki wong wae dik. Wong syukuran ki bersyukur. Bersyukur ki wong ngetokne. Ngetokne hiburan ki yo ngwae. Ngono apa neh jenengan pawrak sesepuh niku. Jenengan niku lek ngwae jan. Bijaksana. Kowe iki genahno aja telunyuran ngono kuwi. Omong-omong ki jajal genahno kowe iki kok. Mas sedaya. Mas-mas kula jenengan lenggah di sekecane nggih. Nggih. Tirose Mbah Lurah mau wonten sing ketua ranting apa rayon? Ketua ranting. Ketua ranting niku tirose arep reyokan ning kene sawahe bar panen. Bar mugi-mugi jenengan tambah lancar nggih. Mbak pilih jenengan badhe nyawer ganongan kula entoti. Lha wong iki areng genahne samerane kok. Lha wong genane sawerane iki aja panen barang iki nyapo lho kok iso. Lha kowe iki nyawang to ya. Terus piye? Mas ketua ranting mriki. Heeh. Wong kowe iki ndelok rek ora sangu dhuwit. Weh aja ngelokne kowe. Kantong kiwa tengen isine grembako lho. Terus le sing sandinge, sing sandinge. Heeh. Kae kok gelange tok kan. Aja kaya ngono. Mbok bilih ngeten, Mas. Kula niku lek temu dulure dong bener lek urung saliman urung afdal urung abdal aku tak saliman sih kowe engke urung salaman urung saliman salaman kowe iki kok karepmu dhewe kowe iki aku mbok kaya aku iki langsung menyambut dengan baik kono lho lek ora saliman ora medun dayo sing apik lakune sing apik aku ning kene nyapa ya ya entuk rezeki matur suwun ya nelongso dik lah kok nelongso aku selama ganong iki lagi iki lho dik piye dhewe sawer lurah apem mbah lurah karisun lewat karisun dik karisun karisun mbah lurah ya Allah terima bikang iki Allah Gusti Allah Pangeran lucu matur suwun Mbah Lurah. Ini ya rezeki, Pak. Nggih. Mbah Lurah, mboten cari mboten guyon kula, Pak. Satu, Pak. Guyon kula mboten. Saya mboten sarkal, Bu. Sing gak mentolo aku. Sik penak langsung ini. Tribun sing ku. Kapral. Kaya ngono kula. Iya iki. Sik, Pak.
saiki lek niki bikang lek tak go mulih ya mursita lek tak pangan kene ora penak karo kene saiki tak wehne Mariatun mawon. Endi gendakmu dek ngi to? Sambung sih. Eh jungkir balik sih no ora. Piye? Sambung ae jatrate. Lah koyo ngono ku lho Bang Yos. Iki. Apa iki? Sambung. Sambung. Enggak ae. Jenenge kaya smackdown guys selendikan sah. Lah kowe iki ngisi-ngisi mi yo. Tanggapan ora sempakan kowe iki. Ora dhek iki. Ora sempakan ora sempakku double pempes. Ben pu oleh salto. Balura. Tenanan iki genane Balura iki lho atraksi. Kulo tenanan nggih. Nggih niki wau sabune hiburan. Hiburan. Nggih. Balura enom ya, Sian. Ya. Oh iya, jare Balura aku ora-ora patek lo mikir niki jare Balura nggih nambane manuk. Nah, Balura. Nggih terima kasih. Pokoke gayang. Sing penting kula mboten kok sawerane, Mbah. Okay. Lek reokan taun ngarep nanggap neh ora.
Lekor nanggap gandongan liya tak. Cukup semene ya, Jos. Balurai bar nyawer nyedek jate. Ya iki mumpung. Iki mumpung balurai kene kene nek jate layu-ayu to. Ayo, diteranen. Thank you.
tampilkan sang wanita kayak burung cendrawasih dan sing lanang kayak manuk labet. Lah orang ini ngono lho, Dik. Lah kowe iki sik apa lek ngarani ukur-ukur? Sik, wis jalo gandengan sapa urul? Ulul. Paling ngendane pasangan iki ngene iki manis-manis. Malah manis apa? Sitoke legi kaya gula kambil. Lah iku sitoke kaya gula pagotan. Dadah bojomu dicarene. Oh, nggih. Bojoku gedhi, aku gedhi. Aku lebih cari yang kecil. Yang mana lo? Lah aku gedhi, sama gedhi, nanti seprimbatnya ambrok. Ulul, sekarang kau telah berdusta denganku. Heh, ngapa lo berdusta? Lah berdustanya apa lo, Mas? Lah aku mbiyen pacarmu, lah kowe diadrengi kentong saiki gelem. Lah sampean gendak lo, Mas? Loh, aku urung gendak sik arep. Kan kowe. Saiki. Ya saiki iki iso nyawang. Saiki, sedo. Hei, tukang trompet. Saiki turun tata te bakul es. Saiki pacarku mbiyen aku golek sing dekik. Heeh. Ngiwonengen. Ya. Aku golek dekike papat. Nang ndi? Kono. Ndi, Cipuk? Risma. Sik, tak jemur wale. Kita buktikan. Oke. Okay. Bojomu karo bojoku mesra ndi jajal nanti celuk. Oke. Okay. Atrasi sik. Sementing cilik bojoku. Oke. Okay. Apa cilik iki? Cilik. Cilik iki sepira lho? Cilik samene. Bendikane. Delok sik, delok. Oke. Okay. Cepet. Sing cilik, maju. Labrak. Lalak kaya ngono kuwi Yosika iki munine cilik lho. Yosika sifate merem. Oh ora. Bener, Dek. Iki bener nek kok kadoan trae bunder ya to. Lah saya cedhek ana ra kotak persegi. Lho. Iki mau jam 09.00 teko jam 10.00 cilik. Padane apa melendung dhewe? Tak jajale, jajalan. Kamu dan ini, aku dan ini lebih okay. Mesra siapa? Iya. Oke. Okay? Masih bersama Yu Paralon. Kene, ayo. Cie. Paling endak manis ngene iki jajal bojomu apa iso wae. Thank you.
mental budoser. Dek. Dek, cinta. Sini sik, Dek. Ngapa lo? Ojo, tak urusnya kok nganggur ini. Nah, kaya ini tiba-tiba ini kembali tepung ya tak? Ojo sih. Wong wek iki opo tak sang-sang tanggapan rame. Lah nyapa lo kok sambi bakul es bareng iki lho. Anu, Dik. Kebutuhan. Kebutuhan. Oh, butuhe bojomu ki oke ketok. Oke, Dik. Lah piye jatel iki potra ya padha-padha dekike. Heeh. Nek bojoku ning kene bojomu bangkekan piye. Ora ning ngono, Dik. Ora. Lah piye? Ora kok bakul es meneh. Ora kok dekike bangkekan, Dik. Roto ngaremburi ngerong dik iya ayo naik iya bukaan tiga pak nih oh iya dik lek sing lanang wis bukaan cewek iki ayo dhewe dibuka bareng dik sapa bakul oh bukaan sih sing cewek-cewek Sri Kandi SHTRATE ya iya iya sing edrek iki aku mau bisa bukaan Valen karo Risma oh iya ayo mbak Risma iya Valen Valen, Risma Niken Trembesi Ariska, Ariska yo. Hei, sopo kae sing kulino buka bojone oh maksudnya iya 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 Valen yo, wes yo, yo